kula lan panjenengan sedaya lan panjenengan sami minangka syafaatipun putusipun syafaatun sunnah. Mila kesempatan menika alangkah indahnya, alangkah saenipun menawi acara wonten saben menika. Kula panjenengan sami buka kanthi wacan Fatihah. Alhamdulillah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa li amin. Matur nuwun kula panjenengan Fatihah. Mugi dadosaken barokahipun kula panjenengan sami. Baik kan saat menika sempat rawuh lan mugi saat menika namung saged midhangetaken